Menapa kalih kula pun sengkuni. Apa bener Pandhawa wis padha mati? Iye, leres penemban. Pandhawa pejah. Wis mati? Injih. Apa kowe weruh dhewe yen Pandhawa wis mati? Injih. Kula sumerep piyambak yen Pandhawa menika sampun pejah. Kula ngertos piyambak yen Pandhawa menika sampun sirna peremban. Ana ngendi kedadiane lan dek kapan Pandhawa mati? Wangsulana rasah kriyap-kriyip kowe senguni. Iye. Pandhawa pejah wonten ing kitha Pramanakati. Pejahipun nika nalika kobong nalika pesta Raja Ndrawina wonten ing bale Sigala-gala. Ngono? Iye. Senguni. Coba aku critanana sithik wae larah-larahe kok dadi Pandhawa nganti mati kobong ana tengah bale kuwi nalari kepiye Senguni? Menika ora ngaten ta penemban. Nalika Pandhawa kura sami Ndrawina wonten ing Pramanakati dumunung ing bale Sigala-gala. Nuju satunggaling dalu wancinipun sadaya menika sami tilem kepati. Dumadakan bale palermanipun Pandhawa wau kobar dening latu ingkang mangalat-alat ingkang agengipun kagila-gila. Ora ngono wae. Coba to. Nalika semono wong-wong liyane klebu kowe barang kuwi do ngopo? Ngerti ana kobongan banjar kok ora padha tetulung kuwi njur do ngopo kabeh kowe iki? Ewoh apa kowe nalika semono? Lho, kula menika nggih tetulung penemban. Kula menika nggih tetulung. Kula menika lajeng ngirikaken para Kurawa mbudidaya nyirep ubaling latu nggih menika wau. Dasar wancinipun ketiga panjang kathik anginipun ageng. Walah nggih sampun. Pengamuk ing latu menika kados dipun sengkakaken wasana sareng latu sirep. Ing ngriku wonten Kunarpa cacah 6. Ingkang setunggal Kunarpa Pawestri ingkang gangsal menika jaler. Pramila kula tumunten pantun netepaken bilih menika bangkenipun Dewi Kunti lan Pandha gangsal ingkang seda kabesmi. Keparat. Senguni. Senguni. Nggih. Wonten dawuh penemban. Yen sing kok dongengi ngono mau liyane Begawan Bisma mesti percaya sesungguhne. Nanging yen Begawan Bisma krungu dongenganmu mau mung tak encebi kok sengguhne. Sebab sethithik wae aku ora ngandel karo dongengmu mau. Aku moh nampa ceritamu mau, ucapmu mengkono mau padha karo ocehe manuk bence, suarane mbrebeki kuping tur wirasate ala. Kuwi dongengmu. Lho, kula niku matur menapa wontenipun sedaya kula wau wonten bukti nyatanipun. Buktine apa? Lah Kunarpa cacah 6 kala wau. Ingkang setunggal Pawestri ingkang gangsal jaler. Lho, menika cetha mujudaken Kunarpanipun Dewi Kunti dalah para Pandhawa. Menika sampun cetha penemban. Menika sampun cetha. Senguni kuwi mono bukti palsu ya senguni. Kuwi palsu. Lho. Kok palsu-palsu pripun to, Bremban? Bisa wae kowe gawe dara sembada, mateni wong 6 banjur bangkene kok uncalke ana geni murup. Ing kono tumuli kok akokke yen kuwi bangkene para Pandhawa. Mongko nyatane kuwi dudu. Tiyang kula niku sing ngerti dhewe kok sampeyan maida. Bangkene 6 wau saestu Kunarpanipun Pandhawa lan Dewi Kunti. Senguni wonten dawuh penemban. Yen nyata-nyata kuwi mau Kunarpaning Pandhawa lan Nini Kunti Talibrata, cacahe ora mung 6 nanging kudu genep 10. Lho. Kok sedasa menika liripun das pundi penemban? Ya kudu 10. Sing 6 Nini Kunti lan Pandhawa 5. Dene sing 4 ya kuwi para Repat Panakawan. Ya kuwi Semar, Garing, Petruk, Bagong.
yen tanpa Semar sak anake kuwi dudu Pandhawa ya Sengguni. Sebab putuku Pandhawa mau mbuh bungah mbuh susah ora iso pisah kelawan para Panakawan. Pandhawa kuwi ora iso pisah karo Panakawan. Luwih-luwih sing jenenge Bagong kuwi Panakawan ana ngendi wae mesti eneng. Ora iso pisah. Mula kang saha kuwi tegese dina samengko Pandhawa kuwi isih urip Sengguni. Ah mboten. Pandhawa menika sampun pejah kobong wonten bale sigala-gala. Pandhawa isih urip, Pandhawa sampun pejah. Tiyang kula ngerti dhewe kok sampeyan maido. Wong kula ngerti dhewe kok peyan maido. Sebab menawi nyata Pendha tasih gesang, pundi buktinipun kok mboten wangsul dhateng Ngastina, nggih ta? Oh, ya wis sak karepmu oleh Mugurman. Eman-eman suarane Bisma tak nggo wangsuli rembukanmu Sengguni. Kaki Prabu Destarastra. Non nuninjih, wa penemban Bisma kadosa pundi? Aja kaget sira tak jarwani sejatining kahanan. Kabeh atur palapurane Patih Sengkuni mau goroh ora nyata. Ucape Sengkuni mau wujude mung pitenah kok, Nggir. Pitenah kuwi mitnah marang anak-anakmu Pandhawa. Pancen bener Pandhawa mati kobong ana bali sigala-gala ning sing ngobong ya prajurit Ngastina dhewe. Sing ngobong prajurit Ngastina, sing ngangkon ngobong diapure ora ana liya ya mung kejaba iki. Iki menungsane. Tuk sumbering perkara sing ora bisa ndadekake rukuning Pandhawa Kurawa iki menungsane. Mula kang saha kuwi nggih. Sumurupana Pandhawa kuwi isih urip. Gusti isih ngayomi Pandhalanini Kunti. Bener pancen biyen kobong ana bale sigala-gala, nang Pandhawa iso lolos saka latu kang manghalat-halat Gusti isih ngayomi. Banjur saiki uripe Pandhawa padha ngayam wana papariman Wulandara bebasan kliyang kabur kanginan mendung kamarutan ing ngendi tibane ya ing kono papan dununge Pandhawa. Destarastra dina iki Nini Kunti lan anak-anakmu Pandhawa isih urip. Aku wis ketemu dhewe aku saben jagong ana madyaning alas Eka Cakra. Pandhawa isih seger kuwarasan, Nggir, ya mung uripe turut ngalas. Rina wengi nandhang prihatin sandhang penganggone karendet-rendet ing nganti sebit prontang ranting, omben lan pangane mung ngenteni tetesing embun. Rekoso para Pandhawa. Destarastra wirang apa kowe ora isin, Nggir, ing ngatasé Ngastina iki darbeke Pandhawa. Lah kok jebul tinemune para Kurawa sing ngepek eyom, para Kurawa sing padha slegrang-slegreng keceh bondo kemul kamukten ana kraton Ngastina kene. Monggo Pandhawa isih urip, uripe Pandhawa padha nandhang sengsara. Piye Destarastra? Lelakonmu kok kaya ngene, kowe kok tegel karo Pandhawa iki piye? Pandhawa bali ngger Pandhawa. Wadananira layung kumel gocem rahnya maratani. Oh Pandhawa bali nggir, aku njaluk pangapura Pandhawa. Babar pisah orang legewa jebul kowe isih urip. Kundi
kowe mulya ya di anak-anakmu jangan bali rene Pandhawa jangan bali nyang Ngastina Ngastina iki duweke para Pandhawa oh Pandu kebangetan temen kowe Yai isih nom kok disiki parang pun Kakang aku njaluk ngapura ya Pandu aku ora iso njaga putramu oh Gusti dosa menapa ingkang kula sandhang kula nyuwun pangapunten Gusti Pandu Yai aku njaluk ngapura ya Pandu dosi nuwun mbok nggih sampun nuwun dosi nuwun ingkang sampun boten wonten ing Rayi Pandu Dewanata menika nggih boten sisah dipun sebat-sebat wong wis mati kok disebut ora bakal urip nadyan tos dina disebut kaping 1000 ora bakal bisa urip meneh Gendari bangsat elek negara Ngastina rusak iki mergo sapa pakartimu wong wadon mamak karo wong lanang kowe tresna karo Dastarastra nanging ora tresna karo keluargaku ora tresna karo Pandhawa kowe senenganmu gawe kisruh gawe kidhuh oh wong wadon parat wong wadon senengane adu-adu wong wadon tumbak cucukan upama ora bacut anak-anak gembrayah no kelakon tak ijolke semangka tenan diapurmu Gendari nek wis bacut anak-anak wong wadon apa nuwun kepareng matur sinuwun aku ora butuh aturmu sengune kowe patih bangsat kowe gawe palapuran goroh dupeh ratumu wuta ora ngerti apa-apa kowe gawe palapuran goroh dilomprongke aku Pandhawa isih urip kok kandhake Pandhawa mati patih bangsat pancen bener ana tetembungan ratu kuwi ora kena gampang nampa palapuraning Nayaka kudu diteliti kuwi dhisik. Yen ora kaya ngene kedadiane. Senguni kowe gedhek antuk pidak jempol karo Gendari. Ngandhake Pandhawa mati. Yen Pandhawa mati, temah Ngastina tak wenehke anakku Urupati. Anggepmu apa? Nun sewu penemban. Rening para Pandhawa tasih gesang kepareng matur anggen kula misuda Urupati minangka Nalendra ing Ngastina kula jabel penemban Dastarastra ya wis Dastarastra wonten dawuh iki wis ana pepadhang tumrap ruting atimu ya kuwi mengko sawanci-wanci Pandhawa ngucik baline Praja Ngastina paring ana liru bumi wana alas mau dawuh ana mbabati sawetara nulikinen Babadra Mukti wibawa ana kuno nggih Bramara reh manguswa myung brengeng Haning marga hamalat gumri sanggung tawastrat mojo Risang gondo wastrat mojo Leng-leng lalu hangulati Surya pangrangsang waya Humyus kang riwih hamara waya hanto
Nyatang ning kalang yuwana gelar mandamu sar Dinon lir kakonan Surup sorot tetan padang Soroting pantam sumulo amadani jroning pasarean Rara sing reh sang nahen kun mring diatan kepadaning kasang sayang turido Dastarastra bapakku aja kaget aku Bratasena sing sowan ana Ngastina kene anakku nggih bocah bagus anakku bocah Jarot Bratasena kanthi raharja praptanira kulup Bratasena raharja tekaku ora ana sawiji apa sing dadi pepalang ora liwat bektiku katur ya wis tak tampa tiba padha-padha lega rasane atiku nggih bareng wis suwan ana ngarsaning punwa semu teken janggut suku Dada swanmu ana Ngastina kene ana wigati apa Bratasena Dastarastra bapakku tekaku mrene dikongkon Babu Kunti supaya aku ngelingake marang Dastarastra bapakku ngelingake bab apa nalika biyen Bapa Pandhu arep seda duwe weling apa lawan Siwa Dastarastra oh iya nggih anakmu gagah pun wis tanggap marang kersaning ibumu pancen ora kleru kulup jaman Kang Rama Kyai Pandhu biyen arep munggah ing alam pamancat panjenengane weling marang aku mengkene welingi Kakang Dipati kula titip anak-anak kula Pandhawa kula aturi ngreksa kula aturi ngayomi benjang menawi sampun dewasa mugi kajumeneng Nalendra ing Ngastina mengkono welingi wong tuamu nggih
aku ora lali. Lan tetep bakal tak estokke. Ya mung mengkene ya, Nggir. Kagawa dina iki Ngastina wis kebaca tak paringke marang Kakangmu Kuropati, mula sak aku njaluk leganing atimu, njaluk pangapura. Kowe aja takon bab kamukten Ngastina maneh ya, Nggir. Aja takon bab Ngastina maneh, merga Ngastina tak wenehke Kakangmu Kuropati. Tekaku mrene ora arep nguthik-uthik negara Ngastina. Aku mrene mung arep ngelingke sing padha lali. Bratasena ora kepengin jejaluk. Aku dudu wong sing keserakat. Oh iya Nggir, anakku Sena iya. Nadyan mengkono ulup katemben iki para sesepuh wis padha sarembug bakal muktekke sira sakadang dene seranane. Pandhawa bakal kaparingan liru bumi subur nangise wujud alas kang sinebut wana marta. Apa wis lair trusing batin lega lila anggone maringke bumi wana marta marang Pandhawa. Lair trusing batin alas mertani ya wana marta tak paringke Pandhawa, Nggir. Tan samar pamoring suksma sinuksmaya winaya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu yen pancen lair trusing batin ya aku minangka wakile Pandhawa ngaturke gunging panuwun wondene Pandhawa pinaringan wujute bumi wana marta ya alas pertani. Yen kaya mangkono aku nyuwun pamit. Lho, nyuwun pamit arep nyang endi, Nggir Sena? Alas pertani arep tak babati kanggo para Pandhawa. Kusik yen kowe arep babat kuwi aja ijen. Babat alas gong liwang-liwung kuwi aja ijen jalan alas mau mbebayani. Wis matur kowe nyuwun apa marang Punwa? Nyuwun para prajurit supaya sabiyantu mbabati alas mertanimu ya iso. Nyuwun apa? Apa nyuwun Mas Pijes Raja Brana kanggo ngedeke negara? Matura. Kowe nyuwun apa Bratasena? Ora ana liya sing tak jaluk mung kejaba pangestune Siwa Desta Rastra Amrih Rahayu lakuku. Oh, iya Nggir. Tak pangestoni lebda kang dadi lakuku lho Bratasena. Sarenting pandam sumula Bratasena, aku kok junjung dhuwur ngene iki aku arep kok kabake Sena. Siwa Desta Rastra Nadyanta Siwa kuwi Caca Nidya Wuta Timur Wulung. Nanging aku percaya iso nyawang jagate Bratasena. Sawangen jagatku jejeg apa daya. Yen jagatku doyong ora wurunga. Anggonku mlebu alas pertani mesti dibadhok demit dipangan kewan galak ana kono. Ning yen jagatku jejeg muga kasembatan setiaku. Oh, Sena tak sawang jagatmu jejeg. Jejeg Sena. Kasembatan sing dadi sediamu ulung. Ati-ati yo, Nggir.
Senguni inggih. Jare Pandhawa mati. Jare kowe ndongeng Pandhawa mati, kobong. Lah kok iki mau Bratasena rene? Lah kirangan. Oh, saking rumah kula Pandhawa niku nggih sampun pecah. Lho kalau kok malah isih urip. Kaki Prabu Dastarastra tak jaluk sepisan maneh dadi ratu kuwi aja sok gampang nampa palapuran sing durung cetha. Iya, perempuan. Rening wis ana trontong-trontong pepadang kanggo Kaki Prabu Dastarastra lan kanggo kamulyaning para Pandhawa. Dina samengko Punwa nyuwun pamit kunduring Talkanda bakal manekung puja brata amrih kasembadan sedyaning para Pandhawa. Ngaturaken gunging panuwun Peremban sampun kepareng rawuh paring obor dhateng Dastarastra. Nggih Kurupati non wonten dawuh. Coba sawangan lakon niki mau. Tak jaluk besok menawa jeneng sira Kurupati anggonmu nata peperintahan Ngastina. Aja sok gampang nampa palapuran sing durung karuwan nyatane. Iya. Ora mung janji-janji wae. Tindake non piye? Patih Senguni, iya wonten dawuh. Aja kok baleni meneh tumindakmu mau. Aja kok baleni meneh anggonmu gawe palapuran goro. Iya, nyuwun pangapunten sinuwun. Ya, dina iki tak apura. Wis enggal bubathok kang padha gantung sebo. Panjenengan Sunarsa kundur kedaton non nggih. Terang-terang codhah pangendika Paduka kepareng amit madal pasilan. Telah sabda tu Brahmana Raja sabdaning Nalindra datan Wolawali sepisan dadi pindhawe Kresna ingkang tumetes sing drancang seta datan Arsul mebek malih. Lengkeh-lengkeh kunduring sang nata lembean merak kasimpir yak gajah nguling sapcak kendel satindakan oleh. Kunduring sang nata tinon saking mandra tansah sesanti rahayu candrane.
Gusti ingsun larasiran kalawan muji marang pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan mung ngaji syariat bloko gur pinter ndongeng nulis lan maca tembe mburine akal sengsara tembe mburine akal sengsara kelakon sowan maneh ana ngarsaning para warga ageng ing PT Semen Gresik kene ngono ya Pak. Heeh. Syukur alhamdulillah muji syukur kunjuk ana ngarsaning Gusti ya ana. Sak kanca komplit kelakon sowan rene ya melu seneng. Iki acara apa PT Semen Gresik kok ngadani wayangan. Iki mono agenda rutin pendak taun, Nduk. Pendak tahun PT Semen Gresik mesti ngadani pagelaran ringgit purwa paring panglipur para warga ageng ing kiwa tengen kene ngono. Ya kuwi siji gawe loro siji menyongsong dan menyambut tahun baru 2013 uga mengeti tahun anyar ya kuwi 1434 Hijriah ngono. Yen cara Jawa ya mengeti sura nadyan ta wis kliwat ora dadi sabab ngono. Yen taun Jawa taun 1146 ngono. Ing pangajab nok kanthi pengetan taun anyar gelar kelir iki ngelingke aku lan kowe ngelingke keluarga ageng PT Semen Gresik. Dengan tahun yang baru, mari kita bersama-sama membuka lembaran baru. Lembaran baru diisi dengan tulisan yang baik, penuh semangat demi terwujudnya PT Semen Gresik yang menjadi perusahaan persemenan terkemuka di Asia Tenggara. Semoga Semen Gresik saya kuncoro ngrembaka jayeng bawana. Amin. Melu bungah nok, melu seneng. Awake dhewe wis pinercaya sowan rene meneh ambal kaping pindho iki ngono. Semen Gresik iki upama nanggap Pak Anom Surata iki ya kuat. Nanggap Pak Mantep ya kuat. Sebabe kok nanggap Simak golek sing rada ngirit. Lah iya. Ora perkara kuwi nok, ning wis dadi misi dan visinya Semen Gresik ingin mengembangkan seni dan budaya khususnya wayang kulit ngono. Nek Pak Anom Pak Mantep nanggap lagi nanggap sing dalang arang-arang
tanggapan ngono. Nyawang kowe kita kok klontang-klantung ning Rembang kok mesake ngono. Iya. Melu mongkok melu bombo ngaturke gunging panuwun marang kabeh keluarga ageng PT Semen Gresik ya no. Ngaturke gunging panuwun dhumateng panjenenganipun Pak Dirut sapa panjenenganipun Pak Dwi Sucipto. Oh ngono. Nadyanto ana acara ning Jakarta ning bengi dilonggarke kundur dela ning Gresik. Ngono. Heeh, sembah nuwun Pak Dwi. Mau delok ya wis jagongan karo aku. Perkara apa? Perkara wayang. Wayang. Pancen wayang kuwi menjadi ajang sosialisasi untuk masyarakat. Ngono. Sosialisasi apa wae. Contone iki Semen Gresik iki arep ngedeke pabrik ana Rembang kono. Cedhak omahmu. Ya biasa ana sing pro lan kontra iki biasa. Mergo masyarakat durung entuk penjelasan sing cetha ngono. Supaya cetha iki mesti rasan-rasan arep sosialisasi wayangan Semen Gresik ning Rembang ngono. Ya sembah nuwun Pak Dwi pun to. Perkara Probiya dawah wingking. Lha iya. Ngono. Uga ngaturake gunging panuwun dhumateng panjenenganipun ingkang ngasta Direktur Keuangan sapa panjenenganipun Pak Ahyani Zaman ngono. Uga marang Direktur Produksi panjenenganipun Pak Suparni, Pak Suwarto minangka Direktur Litbang, Pak Herizal Bakar Direktur Pengembangan Usaha. Ora lali ngaturke gunging panuwun marang Dirut Pemasaran, Direktur Pemasaran sapa panjenenganipun Pak Ahmad. Oh ngono. Ngaturke gunging panuwun marang Pak Bambang Sugeng minangka Direktur SDM. Sing luwih penting nok iki ngaturke gunging panuwun marang panitia-panitia sing wis cukat trengginas trampil ngadani pegelaran wayang bengi iki. Sembah nuwun dhumateng Pak Sumarwanto minangka penasehat Pak Sumarwanto. Ugi ngaturaken gunging panuwun dhumateng Pak Abimanyu minangka ketua panitia. Iya, sembah nuwun. Ora lali marang panjenenganipun Pak Edi Soraya minangka Ketua Karawitan Pedalangan. Yo. Apik. Wah, karawitane Semen Gresik hebat. Ora lali no ngaturke gunging panuwun marang Pak Kesman saha Pak Sumitra. Oh, ngono. Minangka pelatih pengurus karawitan ana Semen Gresik kene. Nalika semono sing rawuh ning gubuku Pak Mitra kelawan Mas Woko ngono. Wah jan rembukan akeh. Iya. Melu bombong melu seneng bengi iki iso sowan ya. Tak gawake gamelan wayang komplit saka Rembang sak sound sisteme sing jero. Nek sing jaba nggone semen. Iya. Ngesir speakere apik-apik. Digo mulih aja. Sembah nuwun. Iki ngene no. Wis menjadi visi dan misi Semen Gresik. Pancen Semen Gresik kuwi dadi andalane masyarakat seluruh Indonesia. Mula ora aneh ora mokal ya ta. Iki ana berita gembira ya. Selamat dan sukses atas terselenggaranya rapat umum pemegang saham tanggal 20 Desember. Pemegang saham wingi do rapat tanggal 20 wingi. Yang telah berhasil melakukan perubahan nama dari PT Semen Gresik menjadi PT Semen Indonesia. Tepuk tangan tuh. Yen wis dadi PT Semen Indonesia ora aneh ora mokal dadi ikone bangsa Indonesia. Orang Indonesia semennya harus Semen Indonesia. Oh ngono. Usul nek Semen Gresik kokoh tak tertandingi. Semen Indonesia, semennya orang Indonesia. Sumben iklane aku nok kuwi. Yo melu ndedonga semoga perubahan ini dapat menjadi persembahan terindah dari Gresik
untuk Indonesia dalam menuju pentas dunia yang membanggakan, dapat memberikan dan meningkatkan kesejahteraan bagi karyawan PT Semen Gresik ini. Ya, melu mongkok Gresik, melu berbangga, melu mongkok no tenan. Jan hebat. Ya. Sesantine nek Semen Gresik kuwi kokoh tak tertandingi, tiada henti membangun negeri. Ya. Nek Semen Indonesia bersama membangun masa depan yang lebih baik. Dibangun negarane, dibangun bangsane. Ora mung tata gelar lahir, ning tata gelar batin uga dibangun. Iya Pak. Semen Gresik, kok omah wis tak gaweke lagu. Tahun kepungkur ya wis diunekke lagune Semen Gresik. Men dimidhangetke iklan Pak Dwi Sucipto dirute Pak Direktur Utama. Sapa ngerti terus karane penggalih lagu Semen Gresik iki dienggo jingle. Iya. Oh. Elek-elek niki nggih gawean kula dhewe nih Pak Dwi. Ngono. Saking tresnaku karo Semen Gresik gaweke lagu. Iya. Coba notasine dibuka. Karang munine setahun pisan. Iya. Lagu Semen Gresik. Lagu Semen Gresik. Monggo so, kados pundi lagon Semen Gresik? Dados. Semen Gresik lagune. Rening binarung swaraning gamelan ora pati cetha. Iya. Coba saiki vokal. Vokal tanpa diiringi gamelan, dimen cetha. Wes kuncara. Ji, ro, lu, pat, yo. Wes kuncara sainten ing Nusantara. Semen Gresik nyata wes kalite. Anyar kuyung pembangunan ing bangsa. Wiwit desa nganti kutha, rawarga nyakseni sadaya ndarbeni. Semen Gresik kota tak tertandingi. Ya, tepuk tangan kagem para presiden. Pancen wis dadi bukti nyatane
kabeh para warga melu andarbeni marang Semen Gresik. Ngono. Nyengkuyung pembangunaning praja wis kebukti kualitase Semen Gresik kokoh tak tertandingi lha iki. Melu menyambut bahagia Semen Gresik menuju PT Semen Indonesia. Perubahan nama. Sampai nek logone wis dadi nek lonceng insyaallah wayangan awake dhewe nduk. Ngono. Wis gawe lagu, wis tak gaweke lagu PT Semen Indonesia. Berbahasa Indonesia. Oh, ngono. Nek Semen Gresik bahasa Jawa. Iya. Lagune wis dadi durung. Lagi iki mau wis sesuk dadi. Iya. Sembah nuwun, sembah nuwun. Coba no para presiden ditepungke ya siji mbaka siji atur panglipur iki kadang-kadang kerawitan cakraningrat padha kumplit marak Ngabiyantara Ono. Presidene ana pira? Ana Ji Lupatmo 6. Ya rada wengi no wiwite wayangan sebabe ngarep ya wah acarane padet. Ana band, ana tari ning remo, ana wayangan dalang cilik adhiku saka Lodaya Blitar. Dik Paksi apik wos. SMP gas. Presidene pinggir dhewe kae sapa? Kae sing pinggir ngisor Werkudara kae. Kae asmane Mbak Dwi. Mbak Dwi. Daleme saka Kesamben Blitar. Blitar. Ngono. Jajare Mbak Dwi sik ratek ketok aku. Wah. Kae Mbak Yuku saka Blora Mustika, Jawa Tengah. Sapa? Mbak Eni Wulandari. Eni Wulandari. Blora nggon Kayu Jati. Nggon Kayu Jati itu. Mula dheweke iki sakliyane nyinden ya duwe samben memanfaatkan Kayu Jati gawe apa? Perusahaan mebel. Wah, melu seneng aku. Yen ngono Mbak Eni yen ora nyinden ya gawe meja kursi adol bifet. Duh. Gawe ukir-ukiran. Ora. Lah apa? Cutik untu saka Kayu Jati. Ngono. Kuwi tenan memanfaatkan limbah-limbah kayu sing ora dienggo iki digawe cutik untu karo Mbak Eni. Ya syukur melu seneng. Heeh. Ngono iki pijer tawakne aku. Mas Dalang mboten tumbas cutik untu kula. Aku ya ora ndang tuku wong aku cutik untu saadah iki awete ra karuan kok. Mosok Pembantuku iki pinter, cutik untu saadah wis lit untu iki iso kuat setahun rantek-entek. sebabe. Lah piye to rewangku ki anggere bareng nganggo cutik-cutik untu barangmu terus dibalekke ning andahe neh. Malah gilani. Kuwi Mbak Eni saka Blora. Jajare Mbak Eni. Jajare Mbak Eni kuwi Mbak Puri Dewi Purbaningrum SPD. Sarjana pendidikan. Pidalem saka Susukan Kabupaten Semarang Kota Atlas. Mbak Puri saka Semarang. Iya. SPD. Guru nek ngono. Daftar pegawai negeri. Oh, iya. Ning bareng dipikir-pikir dekne ya ora srek kok nek dadi guru Sebabe gajine guru karo bayarane sinden akeh bayarane sinden. Mula jasa seneng dadi pegawai negeri ki suwakeh ning kene ya. Coba angger jam 09.00 isuk kowe ning kantor-kantor pegawai negeri ki do sekak karo maca koran rene gawean. Sekakean pegawai. kuwi Mbak Puri. Jajare Puri. Mbak Diah Ratnaningsih. Daleme saka Pucang Gading Semarang. Kuwi yo SPD. Alah SPD apa? SD ra lulus kan.
Ngono. Wah, coba to. Kok iso nyinden Kupingan. Kupinge apik dekne. Iso maca lagi-agiae ketemu aku kan ajari maca lagi iso. mosok. SASA TET soto. Wah. Ki Mbak Diah saka Semarang. Jajare Diah, Tengene Diah kuwi adikku wadon saka Ngawi. Ngawi. Ngawine ngendi? Ngawine kon Jagaraga. Jagaraga. Ngawi ngidul udakara 20 kilo. Kuwi Mbak Sulis Seva Fitriatun. Tarik Tun. Mbak Sulis Seva Fitriatun. Sing kebangetan iki bapake jenenge anake kok Fitriatun, mbok Fitrianing Sih apa Fitrianing Rum. Habib Tun. Jajare Mbak Sulis. Jajare Mbak Sulis iki Mbak Yosi Dian Pratiwi. Iki saka Ngadirjo, Kepanjen, Blitar. Oh. Tanggane Pak Sumitra. Iya. Cih tangga. Simak yo omahe Rembang kok apa presindene kok ngendi-ngendi. Wah, Cakraning Rat iki anggotane antar kota, antar provinsi kok. Mosok. Lho. Sindene kok Blitar, kok Ngawi, Semarang, yogane iki sing Bedhug kok Madiun. Sing Ngempul kok Semarang, sing Demung saka Boyolali. Sing Nyaron saka Rembang, Sing Meking kok Akhirat. adoh dhewe sing Meking. Wah, Akhirat adoh banget. Bang, coba nok nembang nok paring panglipur marang para kang kepareng lenggah Ngono. sing nembang sapa iki diwiwiti nganu no sing saka Semarang Sapa? Mbak Puri Purbaningrum tahun kepungkur ndak iso melu rene sebabe ana acara dhewe ya. Untuk menyongsong PT Semen Indonesia, Mbak Puri nembang kuwi apa kuwi? Ning dibawani Ngono. bawane pelok barang. Luropi nemo luropi. Mbak Puri Dewi Purbaningrum Nganggo mic sing tanpa kabel. Ngadeg Pur. Aku nate kliling kutha ngendi wae kinarya pepele neng kene sesasi neng kono seminggu golek inspirasi jur tak gawe lagu Jakarta apa kondange Monas Taman Semarang apa kondange yen Solo apa kondange takoni Puri yen Gresik kondang Semen Gresik cocok ya. Semen Gresik menuju Semen Indonesia. Semen Indonesia, semennya orang Indonesia. Mari bersama membangun bangsa dengan Semen Indonesia. Nah, ngono kuwi ditembake lagu kuwi apa kuwi?
Intinya lagu kuwi apa kuwi aja padha korupsi. Mengingatkan kita semua jangan sampai korupsi ya ta. Luwih-luwih program menuju PT Semen Indonesia kuwi ya. Jangan terjadi sesuatu hal-hal yang tidak diinginkan. Hal-hal yang mustahil. Nun sewu Mbak Puri. Inggih. Tasih kenya menapa sampun kagungan garwa? Sakmenika kenya. Waduh, Nggih, jomblo lah. jomblo. Duh, nggih ngoten. Sinden ku yo perawan-perawan. Ayo. Puri iki yo perawan. Wah, nek niki nggih perawan kupinge. Kok iso? Coba bawa pelok barang Mbak Puri monggo. Napa mon kula nderek. Nah, Nggih. napa tembange napa? Tembang maca napa? Asmarandana napa Pangkur napa Kinanti ngoten. Dandang gula mawon. Dandang gula. Nggih, cobi kaya ngapa? Dasar bocah ayu gregele duwe khas dhewe entengan nek nyindeni aku tak utang yo entuk. Nggih, kula anjenengan kan pun kados pasedulur ya. Ngraketke pas duluan wis kaya adikku dhewe. Ya ta. Pun kaya bojoku dhewe. Wis, Ora. aja sembrono. Aku ki dalang tertib. Bojoku tak rabi tenan kelakon meteng kowe. Galak men. Ayo Pur. Cengkoke jan sing cengkoke SPD kok nok. Ayo ada lah. SPD iki apa? Sepeda. Aran patesu
nitrahu Cobi lagunipun kuwi apa kuwi dados aja nganti korupsi ya mergo nek korupsi negarane iso rugi ya Pak. Puri. Nggih. Menika lagu kuwi apa kuwi? Gitu. Sing nggo ngelingke kabeh aja nganti do korupsi. Iya, iya. Heeh. Niku nganggo basa Jawa. Basa Jawi.
gandeng PT Semen Gresik mau go nasional menjadi PT Semen Indonesia. Please translate ke bahasa Indonesia. Translate ke bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Karo ngenteni ben ra gembrengeng. Kaya mau Mas telane Mas Panwade. Karena kamu SPD, sarjana pendidikan, kudu iso transfer. Basa Jawa ning basa Indonesia lagu kuwi apa kuwi? Bisa ya? Oh ya bisa wong ya. Ini kan bahasa kebangsaan kita. Iya. Bangga dong. Iya ya. Oh iya. Coba. Kuwi apa kuwi please translate in Indonesia. Ayo. Aduh piye ya? Ada. Kuwi apa kuwi? Indonesiane piye? Coba. Yo. Itu apa? Itu oh bunga melati yang selalu ku puji. Janganlah korupsi. Jikalau korupsi negara yang rugi. Gimana Mas? Gimana? Ya begitu. Begitu. Tak kandhani basa Indonesia ki ora ana kok begita ki ra ana. Sik. Sing ana ki begitu ngono lho. Enten. Lah kok ana piye? Alah, kula warai ngeten lho. Piye? Nek ngono iku piye? Ngono ki begitu. Bahasa Indonesiane, Begitu. begitu. Ha. Lah nek ngona? Oh iya. Aja ngono. Ngono kuwi. Jangan begitu. Begitu. Oh iya. Ngona ki ra. Ngona. Kuwi jenenge ngona ngono. Kuwi basa Jawa. Memang bahasa Ngona Jawa itu ngono. sugih anu ya sugih basa. Apa kuwi jenenge? Ngona ngono kuwi jenenge apa nek dalam apa basa Jawa pelajaran basa Jawa kuwi jenenge? Dwilingga. Dwilingga. Salin swara. Wow. Dwilingga salin swara. Ngona ngono. Woyah wayuh kuwi ya klebu dwilingga salin swara. Nggih, kelebet. Nguyah nguyuh. Kuwi ya dilingga. Pejah mati kuwi ya klebu dwilingga salin swara. Kuwi nek apa kuwi bahasa Indonesia. Bahasa Karena kamu sarjana pendidikan, translate ke bahasa Inggris. Oh, lagu kuwi apa kuwi ben go internasional. Sapa ngerti awake dhewe ben mayang ning London kono. Ya, cita-cita itu harus manusia harus berani bermimpi. Iya bener tenan. Mbak Menawi. Coba translate in English. Can you speak English, Puri? Yes, of course. Wah, ya tentu. Pinter Inggrisnya. Aduh, coba. Kuwi apa kuwi Inggrisnya piye basane? Please the sing of song the title of kuwi apa kuwi. Yo,